sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ayo padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Majelis Tyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Tyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggirantasena namung kados dipun cocok kidung. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggirantasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Al-Fatihah tujuh Kisena Nugroho. Bismillah. Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, kecil. Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar, wis gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katitean. Ayo metu Jawa, tutut lakon matandang sing pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane, ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dating pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Ha nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mengke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki.
Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mempaitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mempaitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garwaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge, njaluk pamit Siwa Semar. Runangkono magawe gelar ira wang-wang. Wah. Mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Siabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake Kakene Semar. Sing Kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepunden Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger karang kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel. Kawula karang kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan Pakde Surtayu kundur ora. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Surtayu.
Piye? Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa. Tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane? Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macem apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah siramu. Pangkal tayone legane atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, lena pangedhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek.
Kowe ngapa nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuh. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang. Weh Dian. Gang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh, gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Diwaning Ula. Nggih. Kowe narep ning ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso.
Abokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar ajar anak-anak Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiar. Oh, kamu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampe melu. Santai wae to, kowe ra sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, wis wae. Oh, wis. Wah, kandhane kaya ngono. Dok gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timblis saka ndir Gantara. Entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Diceblokke sak dodo, Mas. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Mendadak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Mlayu wae. Selak dicemplokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Mah. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki Patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna.
Nek ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah beneng kene terus. Lho. Neng kono terus piye? Maksude beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kadang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing dene, Truk. Marikoten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adhike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggihan setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdi pun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan nggih. Jagat mangistung karo wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling
Swane Atmat Jakunder Sila geni Wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup. Tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati. Kemarang ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Wa Prabu Dwaraka. Nyaya kulup ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggih. Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena. Wilujeng rawuhipun Mak Cilik ngarep ruji slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pakdhe Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdhe. Wisanggeni. Siwa Ndrawati ana dawuh. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita anamung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Ndrawati. Setemene ngene wa. Sowanku saning Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Dresala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti prarampitanning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu ing Dwarawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering bayu wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semaga lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wa ing Ndrawati. Mula wa sowan kowe iki malih-malih apa? Tanora kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Wa Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndrawati. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta. Jagat wasaning Bathara wayah para jagat Wisanggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget gone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati. Mula sing gedhe pangapura ya Wisanggeni.
Yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matura ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena, Wadi. Lah kok dadi banjur sumanonong sowan menyaket kalawan Makming Ndrawati. Blakasuta blakotang terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe Satru Ingkang Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngopo kekuatan malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasempyok ing ngarat dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo Gir kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garboruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon
Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trimah. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal Rik, nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho, nek aku neranyak karo Mak Dik karo Puruji. Aja indole. Wah, geleng tenan. Tanding ngene iki. Yo. Hai. Setyaki. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ra ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Mas Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Mas Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kados dipun cocok idom. Aku dijotos Mas Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Mas Setyaki ya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karu-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma tampan ana. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula tampan ana. Mangkat ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun. Wis anggene endi? Mengko wis anggene bakal sumusul marang kowe, Nger. Yo. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mekaten. Setyaki wonten timbalan tumbun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang
Sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora prayoga, aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu. Werkudara. Nggih. Ora pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca. Apa dene atmajaning Dimas Arjuna. Anakku lanang Angka Wijaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa. Gatotkaca wonten timbalan Prabu. Maradhyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih, Siwa Nayantaka. Ing wigatos Siwa semanggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kusuma. Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkahanggro sesumbar Lindha pamekon sing kumaludhok Guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awel maringake Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu Pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye? Teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Dyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca. Nuwun pamunten Bu. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun bebasan putung kabandemna rembug kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Wah
Ngapunten amit sang Klimantabi direbena ing Laduni Demawaing Nawang Tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa boten saru dina ing atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika boten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng raosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badrana menika salaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa kula wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu kantinan pustaka Jamus Krimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pangapunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dening Abimanyu aja kelakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampan ana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kemareng paduka paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken paman.
ning lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat dewa Bathara Antarja ora Prabu kula ingkang sowan eneng apa lha kok dadi janur gunung kadinganen Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura wale-wale menapa sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan kelawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipun utus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Maring jajalanan sukertani baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen to bakal nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngampil Kyai Nenggala iku padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo kilani jajane Baladewa Pate. Jajalan Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendharat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja. Kresna inggih Kakang Prabu. Kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungsa ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memeng mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggri Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma.
Ngono, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten kabari ingkang kula tampi, Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. 3 pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Koko Prabu ngedharawuh wonten Karangkadempel. Piye? Koko Prabu ngedharawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila Geni Wisanggeni kawan apa dene Antasena? Leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Anom? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Darantarja to. Yo. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok, niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdi pun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana.
Kathet saliweran sak nginggiling Karang Kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang Kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padhang trawangan. Sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing Karang Kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwan Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat Kathet sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padhang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta, rasa karsa lan karyane Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.